Ngono piye ya, ngono Fitra ya. Apa jenenge? Ngerti ya ternyata kucing ki ya. Jane iki ya memang nek diwane wong. Tapi kok iya jawabane dhewe kok ya kewowoken. Lah iya ta, Mbak, wong Tra ya kan kok nyelot gede lho, Mbak. Gak apa meneh nek wedok Islam mana. Ya Tra ya apik ya. Deloken to bares ndi sitake? Sitake enggak mau. Lawang ae kok. Lho. Kene lho, kene. Lho, kono lah. Ngendi kuwi? Lah ketok. Yo seneng pokoke. Lah mengunjungi bapakne malah sembunyi. Sembunyi aku mau lho ya wedi lek digelut senano enggak ternyata bolo. Iki wis berarti 1 bulan yang lalu kasih cilik-cilik berkunjung ke sini terus saiki wis sakmene gede-gedene. Yeay. Wey. Bene, sing penting seneng. Ya. Wey. Ya. Berpetualang ngendangi bapake, terus bapake enggak mau dikunjungi. Paling wedi lek dimintai tanggung jawab lek ya. Tanggung jawab kae. Mundur ketapet iki kan mesti anak-anak itu lho. Nah ya. Oh, nganu Bu, dhek memantau. Memantau dari jauh. Mundur Ci, enggak kepengen dulinan karo anakmu kae, Ci, kalau enggak kepengen dulinan ambi anakmu kae, malah neng kono. Ya kalau anakmu mau anak sing kaya sampean lho. Nek sing kaya sampean bengok-bengok lho. Ayo Ci turun Ci. Ci turun Ci. Ci. Ki. Lho, goleki to. Lah, ya wis kono ora apa-apa. Ini Mbak, ben Mbak, jarno Mbak. Jarno Mbak. Awas lo ya, aja mencolot lo. Loh, ben. Alah, mbah mingko pokoke nyenggur ya dijukuk ngono ae. Cah cilik. Lho. Ibate wong-wong iku gabut iki.